kesarasan katentreman duwin kabagyan mugi kasarira dumateng kula lan panjenengan sang kula nuwun konjuk dumateng para sepuh bini sepuh saha aji sepuh ingkang satuhu dhat kinabekten ugi konjuk dumateng bapak-bapak ibu-ibu tamu undangan ingkang satuhu dhat kinurmatan sumrambah para kadang-kadang muda taruna ingkang kula tresnani kula nuwun sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng Ketoprak Umur Penjol Budoyo Mijil Tlatah Lemah Putih Kecamatan Berati Grobogan ingkang dipun pini sepuhi dening Roko Mas Penjol Sutolip sakderengipun kula ngaturaken gung panuwun kagem jenenganipun Adi Mas Suprapto ingkang sampun kersa nimbali rombongan Ketoprak Penjol Budaya ingkang sepados kregengaken swasana pahargyan ing dalu menika ugi kalau ngaturaken gung panuwun dening panjenenganipun Bapak Lurah Hartoyo ingkang sampun paring izin uga akerso ngrawuhi pagelaran ketoprak ing dalu menika ketoprak Umur Penjol Budaya dalu menika mendhet lampahan suminten edan Ketoprak Penjol Budaya makarya sesarengan kalian Adio Sistem Eva Jaya tak iring karawitan Madya Laras ingkang pun pinesepuhi dening Roko Mas panjenengane Bapa Sujiyo Wibakso Mangku Praja dene pesinden panjenenganipun bojone sing ngendang jenenge lali kok sakderenge Ketoprak Penjol Budaya makarya ing mriki kula badhe maosaken dapukan-dapukan ingkang badhe gesangaken cariyos ing dalu menika jejer sepisan wonten ing Kadipaten Trenggalek Bupati Debyo Ngalim dipun paragani dening Roko Mas supaya Patih Mangkupraja dipun tindakaken dening Adi Mas Kantil Raden Subroto dipun tindakaken dening Adi Mas Aryanto dening para prajurit dipun tindakaken dening seniman-seniman saking paguyuban Ketoprak Umur Penjol Budaya jejer sak lajengipun nggambaraken wonten ing Desa Siman Warok Guna Seca dipun tindakaken dening
Rokomas Penjol Sutolip minangka sesepuh ketoprak humor Penjol budaya. Suminten pun tindakaken dening Nimas Cempluk Surabangsat dipun paragani dening Rokomas Loso Carita. Suragendha dipun paragani dening Adimas Eko dene Jim Gentha dipun paragani dening Adimas Damianto. Jujur sakipun gambaraken wonten ing ngisor ngapal Warok Suramenggala dipun paragani dening Rokomas Kliwon. Cempluk Warsia dipun paragani dening Adimas Poryani. Para bebau dipun paragani dening seniman-seniman Ketoprak Penjol budaya. Mekaten kala wau paraga-paraga ingkang badhe gesangaken pagelaring dalu menika. Kanthi menika sugeng midhangetaken, sugeng amirsani kanthi mardika-mardikaning penggalih rame lan botenipun monggo. Kula aturaken dumateng panjenengan sami, monggo kula atur mirsani nganti sak titik pun menaning pagelaran ing dalu menika. Nuwun, nuwun, nuwun. Sikro Mranata Baris Nyawiji Kumolong Dampyak Dampyak Kumergut Lampai Mawon krap ya patang gati kumelar ngabai sora ekumoro. Kapiarso suarane pon ler ombake samudra renceng pitaku moro ampur piri Hey! Ha! Hey! Ha!
Oh!
Hei, dino piswanan ini dino kang regeng banget. Injih Kanjeng Bupati. Ya. Untuk resmaku aku dadi dipati ding. Ya. Dipyong alih. Wonten ing Trenggalek. Iya iya iya, kowe kok eling to kowe? Lah, biasane lali. Tak apa. Engga dipatel Trenggalek. Inggih, Kanjeng. Rejurite 111 sacae. Menika leres, ya. Kanjeng Bupati. Menyatane kok kathah men. Lah nyatane kok ya mung siji iki piye ngene iki. Nyuwun pangapunten Kanjeng Bupati. Heeh. Sedaya prajurit menika ingkang tinangkil namung setunggal. Iya. Nanging piye? Sedaya saminjagi wonten tepis wiringipun wonten ing Kabupaten Trenggalek. Mbok bilih sak wanti-wanti. Iya. Wonten mengsah saking pat Montenegri. Pamane badhen jongkeng kawibawan. Iya. Betengipun prajurit menika panjenengan mboten sisah jengkar saking kabupaten. Iya, bagus. Bagus nek ngono kowe. Nek ngono kuwi tanggung jawab ya. Menika tanggung jawab. Bapak iki prajurit kowe sing tanggung jawab. Kula ingkang tanggung jawab. Bojoku ora sowan ya kowe tanggung jawab. Nggih. Lah iya. Teh. Nggih, Kanjeng Bupati. Menawi iki lenggamu ya, Teh. Ya, Bu. Temenggung. Sinten temenggung ya kowe ngono kono wong kowe berantem kok. Lah. Ya ora apa-apa. Temenggung kok ya eneng neh. Temenggung. Inggih kula dawuh katimbalan Basuki Suwarmu, Teh. Gung. Kowe penting rek temenggung ngono lho. Patih ngeras temenggung. Patih ngeras temenggung. Nah. Oh, inggih Kanjeng Bupati. Iya. Yeah. Anggen kawula tinanggil tansah kalih sendir ing Sambikala. Heeh. Saderengipun, iya. Kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi koyok. Hei! Eh? Koyok piye? Lah niki enten koyoke. Koyok-koyokmu kuwi. Mugi konjo. Iya, ya wis tak tampa. Lho, sak ora liya pangestuku tanpa nono. Waduh, aku malah dadi bingung. Bojoku wong ayu, Nduk. Kowe lungguh kene. Lho, bojone sinten? Kene iki bojoku. Lah. Ya dadi bojo barek. Karone kakak wong ayu Wulan Sari. Injih kula dawuh katimbalan Kanjeng Bupati. Lega rasane ngatiku kowe ngadep pisuanan ana jerone Kadipati Trenggalek ya. Injih, bingar ras manah kula Kanjeng Bupati. Iya iya iya. Panes kupu tanpa nono ya Kang Ayu. Injih Kanjeng Bupati. Sangat angin kawula mundi aja kesaken cicimat ing kesang kula. Aratiana Pati. Ya kaya ini atladane garwo sidarane nyowo tanggung jawab kaya ngene iki. Wah, menika pancen leres Kanjeng Bupati. Piye teh? Teng garwo menika tansah mituhu menapa ingkang dados dawuh panjenengan Kanjeng Bupati. Nek ngono kowe lare tresing batin lho, yo ngalerene. Injih Kanjeng Bupati. Pas kowe mau dadi garwane Dipati ngono cocok banget. Nggih, menika. Temenggung. Oi. Inggih Kanjeng Bupati, dawuh katimbalan. Kowe nek saiki nek kaya ngono. Lah dados tiga mana? Mending mbok dadi siji wae ya, Dik. Lah dadi iki lho. Eh, aku Dipati nek mbok jemput Dik ke masamu. Lah sampean rak dipoyo. Eh. Caplok. Wis, wis. Ora usah digebleki. Eh. Lah gebleki Dik ngira mari. Ayo wis, Ben. Dek padir mas abangku. Gege. Nyuwun pangapunten Kanjeng Bupati. Iya. Mbok pilih wonten kalepatan kula nyuwun agung ing enek. Mbok nggih ngatos-atos to Kanjeng Bupati. Ono kaya iki mbok kono-kono. Sampan menika mengkene kena asam mawon. Wah, asam rate lumari ya, Rek. Iki ya mbok kondo anu kurang mundur ngene kok ya. Alah sampan. Toto sing genah. Ora pisarapindo jadi. Nggih, neh, neh. Yeah. Neh. Apa? Kliwat neh lho. Kliwat. Kliwat neh tak benerke, benerke. Sik, sik.
Toto sing apik wong. Ya ngalah neh, aduh. Sesek tak golekne patung. Hei. Piye patung iki? Ya tak gene nimpal ya. Ngenang. Iya iya. Nggih, Kanjeng Bupati. Wiswanan ana jroning pendopo ing Kadipaten Trenggalek. Najab pitung kowe nek kowe tanggung jawab. Injih, Kanjeng Bupati. Jadi tak sebut kowe tanggung jawab rono mrene rono mrene. Iki engko bayaranku pi. Alah paroyo. Beto nyepeng pindol to. Upama kurang bayarane sesuk pasano aku. Mabeta lara ya karepe pindol. Nggih mboten ngoten. Mboten tanggung jawab panjenengan nggih. Tanggal jawab pe. Aku iki mau jane orang ning papan kene. Aku ora mudeng apa-apa iki mau. Aku jane iki mau adoh banget jane iki gone keponakanku ya kapake meneh. Penjol patok seneni, ora sanyane aku, De. Wis butuh kowe iki bayaran bareng tak dobel lah aku mangkat dobelanku mau ngono. Lah kok perkara bayaran dobel? Lho, jane aku nyadoh iki mau ya perlu dobel kuwi aku nyadet tegak ngono to jane. Iya. Lah, Teh. Aku ngene, Teh. Apa? Ono kok ngantos ngawontenaken pas sewakan aku ono kawijaten sitarembuk ono jroning pendopo Trenggalek ini nggih nalika ono raman utawa bigal kecur rampok sing gawe ringking kalibawan Trenggalek kabeh probrandal para kecu perlampok sebab dengan raman lo kalau jelain negara yang Trenggalek Rehning, aku ini gripat temboyo sopo wae wae sopo sing iso berat marang raratu ini negara ya sing gawe kisri negara yang Trenggalek yang Trenggalek nek wanita bakal tak jodoh ake marang yogaku nek priya bakal tak jadinya seduru sinoro wedi karo anakku sejenenge Denmas Subroto njik gandeng sing iso mirat marang rutin negara kuwi sinten kan kuwi guna seca yo warok siman sing bisa nyekel brandel nyekel keju oh ngaten iya. Tapi kayak gini, pripun Kanjeng Bupati. Wis klebu perjanjian kaya ngono ku mau. Urung-urung iki yo anakku bakal tak pari. Kudune yo gelem. Nggih, kedahipun turun. Amargi menapa? Warok siman menika sampun saged nentremake Kabupaten Trenggalek. Kok piye mau tegel? Nggih, warok siman iki mau tegel. Injih. Wong dongeng wong jadung nggih yo jeneng Warok Siman. Kuwi bapakne Suminten. Bapakne Suminten. Oh ngaten. Iki pedar rempung wis dadi urung ora ora iki tekae papan iki nocoke dina. Dina kang apik, milih dina kang apik kanggo dope temanten ing antarane aku karo Warok Siman menika bisa ngantene anake. Oh ngaten, Dik. Ya. Nggih, leres, Dik. Ngene wae. Pripun Kanjeng Bupati? Masih broto timbali. Kepareng. Iya. Ngayai kewajiban wonten ing kasatriyan. Ngayai kewajiban, Gladen. Menika lho. Kaprajuritan. Nggih, Kanjeng Rama. Syukur. Ngene ya. Kowe wayah dite wayah. Kowe tak suwane iki lho jeneng pendopo ing Kadipaten Trenggalek. Iki lho babak kawigaten. Wonten wigatos tak rembug karo kowe. Lajeng perkawis menapa Kanjeng Rama? Maju sawetara lunggomu dimenwi janggonmu rengke pangandikane ngromo e.
wong sugih sing padha susah. Akeh wong sing duwe anak ayu padha susah. Ya kadaya kebranda-branda sing ramanana ing negara kenggale. Nggih, Subroto. Kula Kanjeng Prabu. Iki wis ana sing bisa mbelet marang Raroto Negara ing Kadipaten Trenggale. Ora liya mung Warok Siman. Nalika semana kowe diperjanjian. Sopo wae? Wae sopo? Sing bisa ngetaki gawe nentremake marang swasana ing Kadipaten Trenggale. Lain yen to lanang bakal tak peke satu sekara edi karo kowe. Neng ngenten wadon bae tak jondhok agek karo kowe. Lah iki kebeneran. Warok Siman ki duwe anak sing jenenge Suminten. Ayune iku ora umum ayune. Sopo panjenengan sak? Oh, ayune ora umum. Jagat iki diparo. Sing separo dipek Suminten dhewe, sing separo ditum-tum wong akeh. Ra yo ngono yo, Teh. Wah, menika leres. Lah iya. Hei, sampean napa nate ngertos to Kanjeng Bupati? Eta aku tau ngerti liwat. Wong aku mawon dereng nate ngertos. Nek aku mawon iki. Lho, nak basa niku pripun? Kula mawon tak mawon. Batinku awakku ora tak basa. Heh. Nyuwun pangapunten Kanjeng Bupati. Yen to kula. Lah ngono. Lungguh. Kula menika dereng mangertosi Suminten menika kados menapa? Ayu napa elek menika dereng. Oh, ayune ora umum. Pas apa dadi mantuku ngono wis pas. Dadi bojone Denpase Broto ya wis pas. Nek panjenengan pun nate ngertos. Ya ngerti wae. Nanging. Nanging piye? Denpase Broto napa pun nate ngertos? Lah pekere gampang dadi dhewe saguh ora ngerti. Iki wurung ora ana apa kok dhewekne ya bapakne sipne teko papane nojo kerembuk. Oh, ngaten. Lah iya. Ning dipun tari rumiyin. Lah, Broto. Iki ngene ya, Ger. Kanggo nentrepake para swasana ing negara Trenggale. Kowe kudu manut marang pangandikaning Rama e. Ya. Kowe dina iki bakal tak jodoke karo Suminten ya. Derengipun kula nyuwun pangapunten kanjeng. Nggih. Mboten ateges kula nampel dumateng dawuh panjenengan. Nanging Kanjeng Rama. Wedal sak menika kurang kula dereng remen. Gadah sisian utawi bojo kanjeng. Nggih. Kowe nek lung seneng nggih bojo nek karo piye? Kula nek isih cilik. Eh. Nembe 12 taun. Kowe. Eh, tak itung wis pantes umure 12 taun ngene lho. Napa malih niki wau kula mireng menawi putranipun Warok. Niki sing apal. Piye? Biasane Warok. Piye piye? Iki pitak kula mawon. Sampean niku dereng mangertosi sak tenane Warok niku sinten? Lha sapa? Warok niku. Heeh. Sing diingeti wajahe. Wajahe mesti galak. Wajahe galak. Mesti galak. Serem. Mesti serem. No. Mesti tiange tegelan. Tegelan umpamane kok nganti tukar padu karo bojone mengko Denmase Broto iso dibacok mas. Apa meneh bab kuwi? Lah iki mengko nanti Denmase Broto ora gelem jur kaya apa negara ing Trenggale saya tambah ora karu-karuan. Ngeten Denmase Broto. Iya. Sampan mboten sampurun. Lungguh, lungguh, lungguh. Piye? Mboten sampurun mawon. Heh. Mboten sampurun. Iki wong japlok ngandani bocane malah enakmu. Lah pripun? Kula kandhani kon delem. Oh nggih kula kula. Kula ladeni. Jenjah kula kandhanane. Nyuwun pangapunten, Kang. Iya, Bapak. Ngeten mawon. Panjenengan mboten sampun. Lho pancen iki ora gelem. Nggih, nggih. Piye mau? Lah nggih, kula ken purun Den Mas Broto menika. Sing seru to. Lah nggih nggih, wah sampean mboten mirengke kok. Warok mesti manggone nang desa. Warok ning desa. Apa ya ana anak warok kok ayu ora ya ora ana. Rane bupati kok entuk anak Waro saru. Alah anak Waro kuwi. Heh, piye kuwi iki piye? Tok ngandani sing apik, sing apik. Sing apik. Wes sik, Gus. Sing apik. Nggih. Sing urut.
rumah sampun sapa? Aku rumah sampun sapa? Kanjeng Bupati. Lha iya. Ampun nurina ing penggalih sabar nggih, sabar, sabar. Alus lah pentele gedhi meneh. Nyuwun pangapunten Kanjeng Bupati. Nggih. Menika sampun kula sanjangi, pun kula ripeh kersane purun kalih suminten putrane Warok Siman. Lah iya dripes ngapik. Ya nggih sampun kula. Kandhane sing apik. Ngaten lho Den Mas. Lah ngono. Sampean ampun ngantos remen kalih putrane. Tak swester jamu, Den. Kandhane nek ngono ki piye? Den Mas Broto monggo kula tresna. Dawuh Pangdian Rama. Sampean mangke jenengan boten kersa ndang mriki kaibawan ing Trenggalek. Nah, sampean nek mboten kersa kalih putrane Warok Siman. Nah. Sukake kula mawon. Kowe kok kaya cengkeh ngono lho. Sampean iki wis ngerti bocah ngono apa piye? Nggih dereng kok jenengan. Wis padha-padha ora ngerti lho. Ah nek kula kan anggere bras. Wis. Kebrabrab permasamu, kono masamu. Pun sampean mawon Kanjeng Bupati. Piye? Kanjeng Rama. Den Mas Broto piye? Kula mboten sagah nglampahi kan. Lah kae kok. Eh? Mboten sagu. Piye? Ora sagu. Kowe arep gawe liseming Rama. Iki lebu perjanjian. Lebu perjanjian karo Warok Siman. Nek kowe pukuh tewangka. Rama iki pirang banget. Hmm? Mongko jeneng Warok Siman po Tegel wong dopeng ngerti le jeneng Warok model po Warok po Tegel lan sih umpami Tegel dados maro sepuh kula rak nggih cilaka kula ora ora nak minggat bojomu aja kuwatir mboten mboten kuwatir nak minggat opo piye kula mboten ora sah mbok pindone ora sah mbok pindone ya sampean iku napa ora sah mbok pindone tapi nyuwun pangapunten Kanjeng Bupati piye menika dereng imah-imah Asih Joko. Den Mas Broto kedasih Joko. Upamane no dheweke jare wedi karo protane. Eh ora anak bojone iki minggat ngono lho. Aja ditindone ngono lho takaranmu kuwi. Diping telone ngoten napa. Aja ping telu. Pisan wae minggat yo wis golek neh ngono lho. Kaya bupatine ngeten iki lho. Dicontoh. Siji tekan siji. Nah, siji ning Lemah Putih, siji ning kono, siji ning kono. Nanti alah pokoknya nurun-nurun lah. Kowe apa ngerti kok piye? Alah cerita. Nanti. Hitung coba hitung piro? Hitung ben apa? Salah ta idak-idak we. Brangit, brangi. Mana? Brang lor. Ya. Bojone dhewe. Heeh. Brang kula. Sopo? Alah dadak tak duduk. Sopo? Wong-wong wis gerah. Sopo e? Alah rasa tak tenang. Cangkemmu tak sase. Dumono perut aku lho, dumono perut aku. Brang kidul sopo? Sopo? Kena tak cetakno marai geger. Cetakno? Mboten. Cetakno? Mboten mengke marai geger. Betah loro cetakno kowe. Niki mun sakit. Mun sakit. Lah numpak motor pecicilan ya ngono. Alah lah numpak motor playune 20 dilalah ya. Niro ora rejeki urip. Alhamdulillah. Mati tak syukurno wis. Lah ya aja ta, Dik. Lah ya wis ben. Sing dadi pati iki piye? Anggih, Pak. Anggih. Aja. Iki durung mari. Niki nak mati cilaka jenengan. Cilaka ya lah kuwi ya duduk padha wae, Dik. Duduk pripun to Kanjeng Bupati? Piye? Wong niki pun ajeng gede garwa meleh. Wong telu padha dudani rek, rewet kowe. Wah, elek iki madamu aneh elek. Ngono ya diwarna. Bapak wonten ya duduk kabeh to, Mbak. Lah nggih kok ya diwarna niku. Lah ya lagi kumpulke. Pripun niki urusane pripun? Sih, kula kaji. Nek gelem ya, Gen. Gelem ya? Pindah malih. Gelem ya? Kula mboten gelem. Gelem. Kanjeng Bupati. Kowe jogawi ning Rama.
kula saged rama. Piye? Lajeng sedaya malih kula boten saged. Ora gelem. Boten saged. Ora gelem kowe. Boten saged. Ora gelem to. Ora jamin siap ra kowe. Sampeyan teko mriki wau wonten kancane napa piyambakan? Kula dhewean mboten wonten kancane. Mboten wonten kancane. Nggih, wong pancen kethoprake dipres. Nyuwun pangapunten. Til, kene. Nggih. Isor, kono isor. Nggih. Iki kursine bojoku kok kono kene. Ngono linggih kursi rek ya gak entuk lho. Gone tak leh gone Patih. Patih mriki mawon. Yo. Nggih lah manut. Lah manut ta ida-ida ra manut kowe. Kakang Kula Seta. Nggih Kanjenge. Janur gunung kadiaren wayah dite wayah. Ha nggih. Sampeyan teko ing Pendopo Trenggalek. Nggih. Wonten kawigatosan. Ha nggih enten penting ah. Om nampak kula king desa niku kula kepengin petuk kalih sampeyan. Prune? Ajeng rembakan masalah riyen nika le. Masalah riyen niku. Ha nggih. Perkara mbiyen sing kula iso ngrampungi gawean nika sampeyan janji napa? Niku to. Nggih kula tak nari bojone kula riyen. Ha. Yayi garwane Kakak. Yayi garwa Kakak kene. Ya ya. Wis penak-penak linggih nyisor dadi garwon meh. Rene iki ana tamu, ngerti to kae? Kae Kakang Warok Siman. Ya Kakang Guna Seta. Iki nagih janji. Mesak kadange karo kowe. Nggih, Kanjeng Kulo. Nek anakmu jenenge Demas Broto, iki apa tanggap? Najan Kakang Warok mek durung ngendikake do nyetake. Ning aku tanggap. Arane putrane sing jenus minten karo Den Masih Broto ya anakmu. Piye kowe? Ngeten Kanjeng Bupati. Heeh. Niki bojoku. Suwun pangapunten. Iya, piye? Kula ngertos Warok Siman kudu pipis. Masa kudu
Lah saking galake niku. Sampean ngeten. Ndak ten. Ya Allah, ya Allah. Teh, boten apa teh? Sinten meleh Pak Teh? Yo kowe sapa? Aku neh yo lali aku. Injih Kanjeng Bupati. Lah koyo ngene iki ngerti galake. Ngertos Kanjeng Bupati. Yen to warok siman meniko galak. Wah. Niku. Wah, ketok e apa ngiju ketok e? Siap. Boleh keng rae, boleh keng. Muyuk. Rek. Ki ora umum. Ana ngiju rek. Ciu diuntalne. Emang warok ngono kuwi jenenge wong tegel ngono. Kanjeng Adipati. Dipun niki sampean janji nek dina niki sampean ajeng golek dina anggone awake dhewe ajeng pisanan nggih nggih ngene lho Kakang kula tak omong le sampean pripun kula tak omong le sampean nggih sing gedhe pangapurane ngapura ngapura pripun ngene lho sampean niku malah getah kula iso nesup karo ngoten niku papan nesu lho pengen katak bayar po oh la ngene iki lho sabar kan sing bupati kowe tunggu pura, ya iki garwane Kakang. Kowe tunggu pura. Sesuk ra dibayar aku. Dene ana betah lara sesuk wetenge njaluk ana kentenge apa siapa. Tak bayar. Oh ya wis lah ya ora sedon nek. Aku majane gak ngerti perkara kowe iki nggone ponaku, jenenge ponaku gak bakal mangkat gara-gara kowe iki. Sedaya niku ngeten lho. Piye? Niki dokok mriki lho, kersane mboten cemetel. Oh, tok tok ya ben ketok ganteng lah ngono lho maksudnya. Nah, ngene. Duwe kalung gede-gedenan kok nak gulumu tuh. Terus. Hey! Wis tok tunggal iki. Ya saking gede. Oh, ora apa-apa. Oh, mboten apa-apa. Iya. Ngene lho Kakang. Nggih. Gandeng kula mudhung. Nggih. Kula sampean mudhung lho niki. Nggih. Anak kula namine Den Mas Broto. Niku wae kula ripih, kula tari. Sampean tari. Kula tari. Purun Den Mas Broto purun. Ya jelas purun lanang karo wong wadon. Sios besanan. Nggih. Tanggapane napa? Wah, biasa. Kula tangkeke ketoprak umur. Nah. Didomura. Nah. Nek ketuane niku penjol. Nah. Lemah putih. Iku pokoke blobo. Kang tanggapane akeh. Bayare? Hah? Tanggapane sithik dijum sithik. Tanggapan akeh dijum sithik niku. Kanjeng Bupati. Yo bapake koyo ngono kok yo. Injo ana. Inti endi? Ana sithik tur sithik. Ana akeh sing ditung sithik. Oh ngaten. Penjol watake ngono kuwi. Nek sesuk ora gertai jajak, jadi kan kudu dijo beli dai. Oh ngaten ta. Yo perkara iki mah. Lah kang garwa dijo beli mboten. Hah? Dijo beli mboten. Ayo dijo beli kono lungguh Bupati kono kok. Oh inji. Supe kan Bupati. Niki ngaten, pripun? Anak kula kula tari, piyambak niku mboten purun. Pijat sakit. Ipon. Minggat, boten gelem kali anak saya. Ripon, minggat. Minggat. Urung ngerti. Nesune wae roh samen. Eh, boten warok samen. Apa dikira? Warok siman. Eh? Warok siman kok samen. Arepe. Salah wong nesu gak masalah. Nesu ya aja ngeten iki. Iki watake kok watake EP-mu ya kaya ngene iki. Sak, sapa? Kekri EP-mu. Ya aku warok siman. Niki warok siman Kanjeng Bupati. Oh iya iya iya. Ini kan niki pripun? Iki perkara iki batal. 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 Pripun? Sampean ampun susah. Ampun gelani kula, ampun gelani anake kula. Lah terus? Anake meneh bojone mboten kenut peso. Tel, ngerti tel? Sampean ki jane nak omong ki esuk pasar. Niki. Sampean kula aturi bali. Niki perkara rembug dhisik niku kula joli bondo donya. Bondo donya masan. Warok siman. Ora bleren bondo donya tak nggo apa? Eh senajan pelarat donya tak nggo apa? Oh, lah niki donyane tata sanget iki tampil tampil
tambah bondo. Ora sedih. Ora pantes sampean iku nyekane. Sampean ngenyek karo aku, mok wene apa iki sinapa? Isine Mas, Mas. Miki sini Mas. Rumah sama aku sampean bali nggo Mas Niki, sampean nggo ke ale anak sampean kalih bojo sampean. Bojo sampean pinten to, bojo sampean? Ora butuh. Lho, sampean kok purun iki kok. Bojone sampean pinten? Matane ra melek po. Syukur pati di mata-matane ya iki. Yo kakak cangkem ora ngerti. Jarene kabar iki duwe bojo loro. Ora kabar kuwi tenan. Kowe iki ya ana 10 tahun ndak budhek kupingmu. Kaya tegel-tegel penjo wayo nek aku rasa wayo niku. Bupati ora putane kaya tengkeh itu kaya wayo. Oh alah nyenyak apa piye? Iki apa iki? Lha iki mas-masan di sini. Masih wae aku. Lho. Ora sudi. Lho. Muni ora sudi kok disawet. Enak rek jenenge Mas iki Mas apa? Nyuwun pangapunten. Niki Mas Pices Raja Brana to mriki? Mas Pices Raja Brana kok koyo ngene. Bali kula bayi. Lagi iki ngerti warung raku sih kaya ngono. Perkara cuma ditablok karo matur bondo donya peruput. Nyuwun pangapunten Kanjeng Bupati. Niki kriwikan dados grojokan. Bisa. Mergi menapa? Warok siman ngantos nesu wangsul wonten ing desane. Hei. Aku ora sani. Ikhlas ora? Hah? Rumah sama aku ora sani ora krungu apa? Ikhlas, perkara kuwi ikhlas bondo pira to popole iki 200 juta. Lah iya rek, iki nek tuku koke Mas bonggo anakmu kabutan nggo Mas. Lah iya nek sing ikhlas. Bojong loro kudu deratane dipadha-padha. Padha apane? Takon golek kaya dhewe-dhewe. Oh, dapurmu ngono. Sing lor ya diurusi, kita diurusi, anaknya ditanggung jawab. Aku kok kuwi ngandani kowe ya. Oh. Aku rek mau kandhani. Lah iya. Rumah aku sama di anake Mbah Naryo ora ngandani kowe. Oh iya. Ya iya. Kowe pengen apa napa aku? Napa aku? Gum. Ya iya ora mudeng ketok kowe. Ora mbok kandhani kok. Ora kandhani ora mudeng. Hei, anak nganu pane kaya sapa? Lah sing kaya-kaya sapa? Ora lah. Hei, marai tenan umpama iya ora kowe no tip kapan no ora apa-apa iki nak kowe mau malah beneran aku mau piye ya bang bayi wis ben-ben ngeten iki warung warung kere warung melarat ngono ge mau ngeten iki lho Kanjeng Bupati iya lajeng pripun tututi bae tututi Sarpan. Oh lah budek. Kandane kandane wong kliru. Dikandane wong ya kliru. Masa jenengane Sarpan? Sarpan iki ana te ana sare kuwi lho. Oh lah lele kere. Wong dimu ape ngandakno wong tuamu kok dadak munggah neh. Munggah neh. Kok jek munggah neh ora ya? Munggah neh ta ida-ida. Munggah neh no. Tak remuk jero. Sarpan apa ngaripan? Ora. Aku dhewe lali. Oh alah. Ana jenengane pakne dhewe lali. Nek bapakku dicili. Oh ngaten. Ngene ya? Nggih. Tel pripun? Tututono kae kandhani. Nek ora gelem ajar. Ajar kepareng lancar nyuntang bae pangesti.